Yang tahu lagunya? Ngapa awak dhewe mbiyen kepedho yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jare wong tuamu wetone ora gedho sakno TOB semampir spesial buat rekan-rekan semuanya, kita nyanyi bareng ya. Yang ada di luar barikade buat Bunda-bunda juga selamat sore Bunda. Boleh ikut goyang. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman rasida bebojoan. Satuanku telu, satuanmu walu, jare wong tuamu diitung rak ketemu. Abot sanggane wong tuwa ra maringke kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Bisa semuanya semampir. Yo ngopo awak dhewe mbiyen kepedho yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jane wong tuamu wetone ora gadho lara kaya dipateni nanging ora mati yo Gusti paringi kuat hati. TOB manajemen. Terima kasih sayangku. Bisa sayang. Satuanku telu, satuanku walu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ra maringke kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Ayo Mas yo kenapa awak dhewe mbiyen kepedho yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jare wong tuamu wetone ora gadho lara kaya dipateni nanging ora mati yo Gusti paringi kuat hati. Namanya siapa? Hah? Mas Yuda. Oke, Mas Ifri. Mas Yuda, goyang dong. Asik, asik, asik. Terima kasih. Oh iya iya iya. Siap. Satuanku telu, satuanmu walu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ra maringke
nemu